Suma'lam anna asla zuhdi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Suma'lam anna asla zuhdi al-istinab anil maharim kabiriha wa saghiriha. Wa ada'u jami'il fara'idi yasiriha wa asiriha. Suma'lam mongko nuli ngerti sira anna asla zuhdi sak temene pokoke zuhud dasare zuhud. Dasar pokoke zuhud iku al-istinabu ngeduwi anil maharimi saing boro-boro barang sing diharamno Allah. Kabiriha ya gedene maharim wa saghiriha lan cilike maharim. Li anaman krana sak temene wong lawaro kang ora ana watak waroi iku maujud. Waroi watak ngeduwi haram lahu kediman. Iku la yasikhu iku ora dadi sah. Iku la yasikhu ora dadi sah lahu kediman apa asudu zuhud. Terus niku layasiku niku mboten yasiku. Wa ada'u jami'il faraidi lan sing darani zuhud iku nekani sekabehane fardhu. Yasiriha yasi. Ya sing faraid sing gampang, yasira ya gampange faraid wa asiriha lan angele faraid. Ya fardhu sing angel ya dilakoni, sing gampang ya dilakoni. Li anaman kron sak temne wong la taubat kang ora ana tobat iku maujud lahu kediman, iku la tasihu. Iku ora dadi sah lahu kediman apa alinabatu balik ning pangeran. Fatobatu mongko te tobat wa ya tobat iku alqiyamu jumeneng bi haqqi bi kulli huquqi rabbi kelawan sekabehane hak-hake pangeran. Lawal inabatu te kang aran inabah wa ya inabai ukhrajul qalbi ngetokno ati min zulumati syubuhati saking dolime utawa kepetengane pira-pira syubhat. Nomor 3 watarkud dunya lan sing darah zuhud ninggal donya. Ninggal donya ala ahliya dikekno utawa dimbarno ning wong sing ahli donya. Qaliliha yusiki donya wa katsiriha lan akeh donya. Li anaman kono sak temene wong lakona ata kang ora ana kono aku mujud lahu kediman ila siku rasa lahu kediman apa atawakkul apa tawakal. Wa man desapane wong la tawakkul ora ana tawakal mujud lahu kediman nasihu rasa lahu kediman apa taslimu nyerahno urusan ning pangeran. Dadi ora tawakal tapi muni taslim. Jadi ngeten nggih niki intine kula terangno nggih. Dadi semua redaksi sing teng Quran nggih niku dimaknani ulama. Iki kula baleni malih nggih, redaksi sing teng ngene Quran niku dimaknani ulama. Mboten saged redaksi teng Quran niku dimaknani ngangge lughat, kudu dimaknani ngangge napa ulama. Disebut napa bal wa ayatum bayinatun fi suduril ladina napa utul ilm. Misale Allah muji munib. Allah iku zat sing seneng abdin, sing abdin mau sifate munibin, sing balik ning pangeran. Jenenge balik ning pangeran iku atine wis tumancep ning pangeran, gelem balik ning pangeran. Manane balik ning pangeran iku ana sing ditinggal. Wong balik iku mesti ana sing ditinggal. Kulon balik, sing darani balik iku ana sing ditinggal. Sing ditinggal iku gemerlape donya, gemerlape ruwete donya. Enak-enake donya ditinggal mergo balik ning aja kok muni balik ning pangeran cek diutang wong. Mulane jare kitab iki ora sah tobat, wong iku iso munib nak sause tobat. Ora iso darani munib kok urung tobat. Misale kowe diutang wong 2 juta. Ora gelem nyaur tak dalu istighfar ben sepuro pangeran. Lha apa hubungane istighfar mek napa? Nyaur. Ora iso bar beda bojone wong istighfar. Sing gelo sing lanang kok pangeran ra melok di bojo kok njaluk istighfar. Kudu njaluk sepuro sing lanang. Bar kuwi dijotosi. Mulane dhewe Kanjeng Nabi zina mbek bojone wong iku koyo 1000 zina mbek perawan. Tapi ya padha zinane. Perkarane hak adamine kental. Kenapa? Mulane wong rong rabi iku nak zina mok dijilid ping 100. Tapi nak wis rabi, apa meneh mbek bojone wong iku zinane iku nak zina iku dirajam niku. Dihukum mati, cek ora langsung dipancung, diantemi. Nah, itu intinya gambarannya karena nopo nggih? Sing terkait hak adami iku berat. Mulane kula suwun pokoke hak adami niku nak iso iku dikurangi. Dikurangi sak kurang-kurang. Terutama menyangkut irdun, harga diri. Iki kula baleni malih, nak dhuwit niku dawuh Sufyan Ats-Tsauri cek iso disaur. Utawa misale kira iso nyaur ning akhirat ngamal apik cek kena mbok nyaur. Tapi nak irdun napa harga diri niku luwih berat. Iki kula baleni malih luwih napa? Luwih berat. Jadi kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu napa wa irdu. Irdu niku maknane napa? Harga diri. Karena dalam makanya kayak teori modern, orang nggak boleh membunuh karakter. Itu sama dengan pembunuhan karakter. Niku nggih ngeri tenan mungkin. Misalnya ada calon bupati, cek gubernur, cek presiden. Oh, iku kowe diutang 2 miliar ra mbok saur gak apa-apa, asal kowe dadi tim sukses. Tapi nak fotone porno mbok edar tuntas tenan. Iya ta. Mau iku kowe njaluk sepuro ra iso, membunuh karir selawase. Lawase. Lah nek kita kok Gus. Lah tapi ku tenan, Gus. Terus apa nak tenan iku terus ngedarno iku halal. Sing diarani ngrasani iku bakas barang tenan, ora barang tenan jenenge malah gak ngrasani gawe. Sahabat dhisik yo bantah mek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ana sahabat ngrasani kancane, jare Kanjeng Nabi. Lah iku kowe ngrasani kancamu, tapi niku tenan. Lah iya sing diarani ngrasani iku tenan, ora tenan kowe jenenge gawe. Gawe. Dadi Kanjeng Nabi ku ya unik. Oh itu memang tuntas tenan, napa? Oh tuntas tenan. Jadi orang itu membunuh karakter itu lewat irdu. Ya lewat napa? Irdu. Nah, misalnya kaya wong ana wong wapian. Mbek tangga apik, mbek kiai, apik sapa wae apik. Nah, jadi apik tenan ikhlas. Bareng pas apik apik mbek rondo ayu. Barang iku persekot itu tuntas. Padahal niatnya sedekah tenan barang apa? Persekot iku ya tuntas tenan. Lho kowe kan ya ora ngelek-elek kok iku apa? Persekot. Ngapiki mbek tangga iku sampeyan ngape nyalek itu tuntas tenan. Terus koyo agama itu tuntas, ra ono sedekah, ora ono ngamal, anane iku persekot, anane transaksional. Padahal pas iku wong ikhlas tenan sing ro atine wong sapa? Mulane kula suwun pokoke atuk masalah kekeliruan kita iku mbek pangeran. Mulane ning gone kaidah fikih iku hakul adam haqqu wa mabniun alal musamahah wa haqqun adami mabniun alal musahah. Hake Allah dibangun ning gone murah, nak hak adami dibangun ning gone larang. Nggih dibangun ning napa? Larang. Mergo Bani Adam cek medhite ra karuan. Mulane dicontohne Imam Suyuti faman taba niku masalah maling niku wasariku wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah wa wasi. Hakim terus faman taba min ba'di wa aslaha. Terus fa inna wa yatubu napa? Alaih. Ana wong nyolong iku nak ning hukum Islam iku misale diketok tangane. Tapi nak dekne tobat iku Allah yo nyepuro. Sebagian ayat iku malah luwih seru meneh. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ayyuqtalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim sawise terus illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihi. Iku kabeh terusane ayat itu ketahuilah bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Terus ngendikan Imam Suyuti dan semua ulama. Nak ana maling kok tobat, iku ngerti yo nak Allah Ghafurur Rahim. Kabeh ulama dhewe ngene. Oleh komentar ulama iku lucu. Allah mau ngumumno nak ndekne, nak zate Ghafurur Rahim. Artine hak Allah gugur. Tapi dhuwit kudu wajib mbok balekno mergo Allah ora ngendikan aku gawe kawulaku seduluran dicolong ya ora apa-apa ora ono ayat ngono. Dadi pangeran iku mau ngumumno zate nak aku iku Ghafurur Rahim. Mbok nak sing duwe ya ora pati ghafur. Dadi kowe delok bojone wong iku nak Allah ghafur. Dianggep wong nganggur. Kowe beda bojone wong nak Allah gampang wae. Enak sing bojone. Tapi kowe aja terus mabuk, nak ngono lumayan bojo beda rodo tak prawan. Cangkemmu pucet. Angger bab maksiat kok pinter mabuk. Yo ora ngono. Cuma padha-padha milih, cara kon milih, klasmene dosa iku. Tapi nek wong nakal gak seru, seru-serunan. Kok kandhani kok angel temen. Jadi ya tak warai carane memahami Quran. Mulane kula tak baleni malih. Memahami iku anut ulama. Jadi ulama misalnya fa'lamu anna wa ghafur rahim. I'lamu ngene-ngene. Terus nabi ibadi anni anal ghafur rahim wa ana adzabi wal adzabil alim. Iku Allah nyifati dzate piyambak. Lah sifate Allah ning dzate piyambak iku ora jaminan nak sing terkait hukume manusa seperti itu. Ya mau misalnya ana wong nyolong duwe wong sak juta, terus dene wis tobat sering istighfar ning masjid. Ya Allah ghafurur rahim. Piye-piye nyolong larangane pangeran, nek kowe nyolong berarti melanggar perintah pangeran. Lha iku cukup kowe mara masjid itikaf. Tapi sing terkait hak adami ya duwe 2 juta iku balik. Paham ya? Ojo kok terus, tapi hukum Allah kan tertinggi. Nek Allah nampa kudu menungso nampa bocah kok ngono. Allah iku zat sing mbok maksiati ora krasa. Bojone wong mbok beda iku Allah ora madhara. Paham ya? Terus Allah mbok jaluki sepuro. Lah aku ora mbok rugekno kok mbok jaluki sepuro. Misale ke diutang wong, gak iso nyaur astagfirullah. Cung, aku ora dhuwitku ora mbok kowe itu. Dadi nek pokoke nek hak adami iku berat. Mulane jogeman di urusan napa hak, terutama harga diri, napa? Sing membunuh karakter. Wah iku bahaya. Mulane kowe iku nek kepengin mlebu swarga, nek ana wong saleh iku tek iku peksa di hak adami iku. Tak jamin mlebu napa? Swarga. Misale mau ana wong saleh cal ahli jannah diutang kowe dongane ora iso nyaur, kok tagih ning akhirat. Tapi golek sing saleh. Nek ora saleh mbok goleki ketemu ning neraka padha wae. Tuntut. Tak kok pikiran Gusti sing utang kula, padhe kula tuntut ya golek iku ono ning ngisor. Nek ora ketemu bareng. Golek sing saleh, napa? Iku masyhur hadis sahih ana wong saleh lala diutang wong. Gak iso nyaur. Wong iku kekasih pangeran, mbah pangeran ditakdir gak iso nyaur. Singkat cerita bareng nang mahsyar nang akhirat dituntut. Ambek wong iku dituntut mbek dain wong sing ngutangi. Ya nek nang fikih bahasa Arab sing ngutangi dain. Nah, sing diutangi madin. Bareng dituntut, ya ora iso nyaur nang akhirat ora ono duit. Tekan sing nuntut ya aneh, ngono kono ora ono duit digopo. Ngono kono wis ora ono ATM, ora ono duit. Misale disaur kabeh digopo ya aneh. Walhasil terus orang tadi yang menuntut tadi mbek pangeran didudono swarga. Didudono swarga dengan segala kemewahannya. Tapi pangeran profesional yang jelas. Apa ini ku kangge sinten Gusti? Kangge Nabi sinten? Takokane kangge Nabi sinten? Swarga umum ora kanggo Nabi. Kanggo wong sing kelar bayar regane. Sinten sing kuat mewahnya? Kowe kuat ya. Napa Gusti? Bebasno kawulaku iki sangka hak adawi. Nggih kula bebasno. Terus kon gandengan mlebu swarga bareng. Oh, gak jos ta, napa? Mare saiki golek dhuwit sing akeh karo saleh sampean saleh tau tangi. Ya. Lah nang saleh golek yo. Tak utangi. Ojo sak juta iso nyaur nek ini goblok nek sak juta. Takoki sampean saleh. Nggih saleh. Ojo sing 10 juta aja iso nyaur. Sing kira-kira gak iso. Piro nak? Nek cara grup ngaji kene piro? Nak rugen 20 wis iso nyaur. Tapi kan ra saleh. Padha wae. Padha wae golek-golekan kok. Golek-golek sing saleh sing mesti swarga. Ora roh Gus, yo jajal ae nek ngono. Apa jajali wae, engko nek menawa ana sing tepak. Saleh ora yes. Dadi hak adami iku berat nggih. Kula baleni malih hak adami iku. Luwih berat meneh nek hukume pangeran iku diwolak-walik. Mulane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula. Aja geman di dosa iku layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Iku aja geman. Wis tak dosa iku dosa lah. Penting aja molak-malik fakta. Kayak tadi. Ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sedekah, iku isuk sedekah dilalah iku sing disedekah iku maling. Kok baleni malih. Dadi gunjingan. Tusud di ko ala sarikin, wong maling kok disedekah. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabni majhul. Tusud di ko ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasaddaqo ala sarikin, berarti tasaddaqo hadal alim ala nopo sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama ya, dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Is, alhamdulillah sedekahku ditampa maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikeki sapa? Lonte. Geger meneh. Tusaddiqu ala zaniyatin. Waduh, lonte kok disedekah. Yang geger meneh ya dia hari ketiga tetep wae sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh wong sugih kok disedekah. Karena dia orang alim, ini rungokno tenan iki. Ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling ya sing khusyuk-khusyuk. Kowe ora perlu nglakoni. Piye-piye kowe nak ngekeki rondo iku rawan persekot wau. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu, tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ono rondo ayu kowe kepengen ngamal kan iso liwat ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kekno dhewe kowe wis golek nomo. Maksudnya iso diakali goblok cek iso. Bocah kok warane angel. Kan aku pengen mesti sedekah lillah iku cek iso disyariati. Yo tolong ibumu tah anakmu utawa bojomu. Ora wis rugen delik. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa kan? Persekot. Aja gelem wong liya lho ngono. Iya kok ngono. Sedekah kok ono taklek barang. Wis. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok enut iku soleh, mbok enut iku nak fatwa. Bodoh, mulane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh khusuk. Ora dinut khusuk, dinut ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alim akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Oleh memberi penjelasan lucu. Cung, aku kok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah sepundi Mbah maling kok sedekahi. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah iya tak kei dhuwit ben ora nyopet. Lah lonte, lah iya nganti adol awake mergo golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ora usah adol awake. Tapi wong soleh lho kan syarat aja kowe jajal, ora usah mbok jajal. Bahaya nek dijajal bahaya. Masuk akal. Wong nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek duit 20.000 ganti nyopet. Golek duit 100.000. Terus saiki ono wong soleh, wong alim dikai. Mulane ulama-ulama itu ora majibno sedekah tepat sasaran. Sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asal ikhlas sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa jawab? Golek duit. Saiki tak kei duit ben ora nyopet, wong wis duwe duit. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok kei duit ben ora ngelonte, ora kok ben mbek kowe lagi mari perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah medhit mergo apa? Eman. Saiki dikai dhuwit ben gelem iktibar. Ya bener ya, iku ngendikane Nabi kana habrun min ahbari Bani Israil. Wonten semaca Hibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macane Habrun, tapi semaca Hibrun ya ansal. Nah, perko ahbar ya, ahbar itu jam'u habrin asline. Cuma bahasa Arab niku Hibrun niku maknane mangsi atau pena gitu. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang wong Arab itu darani apa? Hibrun, terus dijamakno ahbar. Bahasa Arab pancen kadang kriminal, tapi kriminalnya ku apik. Tapi nak ulama ra sing terangno dadi asobiyah, dadi wahdatil wujud. Iku mulane bahasa Arab niku sing terangno kudu ulama. Bahasa Arab ku aneh. Misalnya ngeten, maksudnya kriminal nak sing nglakoni wong awam. Robun maknane apa jajal? Enggak jawab ya? Pangeran, enggak jawab ya? Robun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukumnya Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani, bangsa pangeran kriminal kok lho. Mulane tak terangno bahasa Arab ben ra kafir kowe ya. Dadi Rabbun maknane apa? Pangeran. Wong sing walim tukang nulis hukumnya pangeran. Bahasa Arab apa? Rabbani, sing bangsa pangeran. Lho wong kok barani bangsa pangeran ku kafir tak kafir? Kafir. Ilahun itu pangeran. Rabbun ya pangeran, tapi wong tasawuf nak darani wong sing wis wusul iku nguasai ilmu rububiyah. Apa ilmu apa? Pangeran. Mulane aku iku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh, tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa. Ya ora usah mbok klirokno, ora iso kok nglirokno, wis meneng ae. Lah untunge wong ora paham ya ora protes, mulane wong ora paham ya penting. Wah, alhamdulillah tenan kok doran apa. Malah aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nak ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Jadi nak mbok terjemah aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Kasus malah aku mau. Tunggale khilafah, aku ya ora cocok mbek HTI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Piye-piye resmine khilafah iku bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal tak angkat dadi khalifah. Utawa duwe sistem apa? Nah, aku nak ra cocok aku menanya. Kadang-kadang wong protes, "Wis ora tau ngritik." Sebagai ora rasane dadi ulama. Aku nak wonge ra cocok tak sebut wonge. Mergo ruwet. Bahasa Arab itu nak iya mau. Bahasa Arab itu duwe seni kan. Ya kalau baleni malih. Jadi robbani, robbaniyun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafat robbun maknane. Lain akhirnya kitab tasawuf kan dilil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Kiai Jawa mbok ora iso maknani mbok saking bingunge mbok kepen nyelametno umate terus rububiyah. Yaiku wong sing wis watak-watake niru watake Pangeran. Akhirnya sing maknani bingung ra sedeng banget. Mergo golek aman nih, golek napa? Golek napa? Aman. Lo baleni malih ya. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sodakoh itu nggak pilih-pilih, termasuk sodakohnya maling yang ya masuk akal. Sodakoh wong soleh karuan nggih masuk akal, ini wong wali masuk akal. Kalau sodakoh yang maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi jadi masuk akal ya mau nganti ono wong maling mergo golek duit, nganti ono dadi lonte mergo golek duit. Enak menawa tak kei iku dadi apik. Lane Kanjeng Nabi dalam konteks ini nate dawuh, dong kowe iku sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kenek sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli. Jadi isnaul ma'ruf keng nglakoni barang apik cek ning gone wong sing layak cek sing ora. Nak sing layak berarti ke tepat sasaran, nak ora layak takun min ahli. Kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terangno gitu. Terus kalau suwun kowe aja geman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Iku ya ana ilmune, apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ya ora usah kaget, ya ana sanade, ya ana napa ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, itu ya ana sanade, ya ana ilmu. Terus kula ngaji niki nate cerita, kula gadah kitab Hilyatul Auliya niku karangane Abu Nu'aim Al-Asfihani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Qutil Qulub, ada kitab Hilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya, namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Ya, kalau balen malih. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem ya, pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau ngikuti Qutil Qulub. Kalau di fikih dia ngikuti kitab karangan gurunya napa Nihayatul Matlab fi Dirayatil napa Madhab, itu karangannya Imam Haromain. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau ngikuti kitab Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Hilyatul Auliya ngikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustaqil. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang nulis skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Nah, gak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Nggak, memang harus ikut. Lah terus nak anu gak berarti gak pinter, pancen agama ora butuh pinter-pinter. Kowe ora iso sujud tem terus sujud loro wae mlebu swarga, meneh ping papat. Lho ora iso kok ngono. Terus kreasi dhewe. Imam Ghazali nak nyontokno ngene. Kowe nak nyontokno ulama iku koyo contone nganggo obat. Nak sedina loro wae mari, apa meneh tak ombe 10 langsung ya malah mati. Jadi ora iso di agama iku beda mek. Kalau tradisi kampus kan plagiat, Mas. Kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba-tiba itu niru, ora oleh mustakil, mustakil malah. Napa? Repot. Nah, ini penting kalau terang. Di kitab Hilyatul Auliya ini cerita, ada satu dialog. Saya pernah cerita, muga sama ini. Nabi yang sezaman itu gak banyak. Yang sezaman itu diantaranya Yahya dengan Nabi Isa. Ya, sinten Yahya dan Nabi Isa. Yahya bin Zakaria. Rumono ya. Ada lagi yang sezaman itu tapi tidak sering ketemu, itu Lot dan Ibrahim. Sinten Lot dan Ibrahim. Makanya ketika Nabi Lot dikejar-kejar kaumnya, dia ke Ibrahim. Ibrahim ya pernah ada masalah dengan kaumnya, datang ke Nabi Lot. Makanya disebut وقال إني مهاجر إلى ربي. Ini ruangno. Ketika malaikat datang ke Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe bengi-bengi rene kok ono apa?" Malaikat yo lucu. Jawab, "Niku kula entuk tugas menghancurkan kaum Sodom." Jadi kaum napa? Jawab Nabi Ibrahim ya, قال إن فيها لوطا. Napa? قال إن فيها لوطا. Lho, piye to malaikat? Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge sapa? Lho, jawab malaikat yo lucu, wis roh aja. Jek malaikat itu darani bodoh ya ora trimo. Ternyata jawab قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه jare. Aku luwih roh timbang kowe. Gampang tak evakuasi sik kuwi. Lane dari sapa malaikat ora tersinggung? Tersinggung kan. Aku ora malaikat tersinggung maca Quran itu. Jebule gak trimo darani ora roh. Ya malaikat itu dolan Nabi Ibrahim. Ya dolan takoki. Aku ora usah arep dolan malaikat Israel iki. Ya takoki, jenengan ada acara apa kok kesini? Ya Ibrahim takok acara nopo kok jenengan dolan rene? Jawabe aku iku ditugasi Pangeran ngrusak malik kaum nopo? Sodom. Nabi Ibrahim ngelingno malaikat ya apik. Yo pikir se piye ning kono iku إن فيها لوط. Ning kono iku ana kawulane Allah soleh jenenge Lut. Cek malaikat gak terima wong. قالوا نحن أعلم بمن aku luwih roh. Gampang toh sedurunge tak rusak tak evakuasi. Sik لننجينه وأهله. Berarti yang zaman siapa? Yahya, Isa. Ya terus enten Ibrahim, Lot. Terus ada sezaman tapi tabi' matbu' niku Musa kalian sinten? Harun. Sezaman tapi Harun ini ndak nabi yang punya hak ijtihad karena dia jadinya nabi lewat proposal wau. Jadi Nabi Musa niku alsakh, alsakh ku pelat. Ya, karena beliau harus jadi nabi, kalau pelat kan repot. Jaluk jubir. Jaluk jubir. Ya ono nabi jaluk jubir. Mergo dekne napa? Pelat. Tapi Allah tetap sing diangkat nabi ku Musa, mulane sing entuk wahyu ya Musa. Engko sing kon nerangno Harun. Jadi ono nabi jaluk napa? Jubir. Jadi قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Terus واجعل لي وزيرا من أهلي هارون napa? أخي. Sebagian riwayat wis jelas وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. Jadi وأخي هارون utawi dulurku sing jenenge Harun أفصح مني لسانا. فأرسله معي يرد أن يصدقني. Jadi Pangeran iku apian tenan. Wong ngangkat nabi. Ngangkat nabi diluapuri ngono ya ora tersinggung. Gusti kok kula sing dadi nabi, kula niku pelat. Ngeten mawon nabine tetep kula, tapi kula gadah jubir. Ape Pangeran dituturti, ya jubir-jubir lah. Dadi ya ora. Lah disebut apa? وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. Dulurku Harun أفصح مني napa? Lisan. Di Nabi Harun cara saya kayak mubalig lho, sing roh ilmune detail ulama, sing midatokno iku mubalig. Tapi kok jadi dok dindi klirune iku nang mubalig kan terus dindi. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini penting ya kalau eling nonton. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. وآتيناه الحكم apa? صبيا. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sekaruan ma'ruf ya. Malah mulai lahir wis ngomong. Jadi malah. Ma'ruf. Nabi Isa itu selalu, Nabi Yahya selalu tanya, ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik. Terus jadi Nabi Isa tanya, apa? Ya saya seneng kumpul orang baik, jadi Nabi sinten? Yahya. Nabi Isa selalu tanya, lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu? Terus jawab Nabi Isa masyhur. Saya ini tabib. Nah, innaman nabiyyu bimanzilatit tabib. Nabi itu ibarat dokter. Udawil mardo. Di mana-mana dokter itu nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik nopo penyakit. Ya soal kowe ra wani iku wedi ketularan iku kowe ra nabi. Kowe aja terus anut jajal. Tak jajal. Ya ini dua ini sarek yo jajal. Nak kepleset piye? Ora usah jajal bocah. Kono nabi dijamin Pangeran, aku dijamin sapa? Seneng kamu anut barang sing ora kena dinut. Cuma ono ilmu, setidaknya kita tahu ngono iku ya ono ilmu. Jadi nabi itu bimanzilatit tabib, ngobati sing. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau udah ekstrim ya sekedar berteman, berkawan. Lain cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen do biasa kancanan wong ra cocok, wong fasik ya do biasa. Nak menowo, iki pokoke dalile nak. Itu Said Romdon Al Budi itu. Yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidz Asad. Padahal Hafidz Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia ya ada zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asobuni sudah cocok blas jenenge biasa Said Romdon Al Budi karena dianggap terlalu toleransi biasanya. Zaman itu Hafidz Asad. Zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidz Asad keras, Basar Asad keras, beliau sampai keluar dari Syria dilindungi di Arab Saudi. Ali Asobuni sing aran napa Sofwatut Tafasir kata lah. Kalau saya Romdon Al Budi itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali dawuhe Mbah Mun, nak aku kon milih ya milih madzhab Said Romdon Al Budi. Piye-piye ngempet iku apik, mujamalah iku apik. Walhasil singkat cerita itu ya begitu. Berkali-kali dia ya ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda yang itu kan tasyayuk juga ya, di Syria itu ya sampai Syiah atau tasyayuk lah pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya Pangeran yang jadi kuoso. Pernah ditanya Mbah Mun pas Yai kunjungan ke sana ditanya mujamalah itu atau mudaroh lah terserah sampean bahasa Arab mbok apali opo. Suka cek mujamalah cek mudaroh cek opo lah sing pantes-pantes cek mudanah cek opo. Ditanya jawabnya gini. Aku tak rewangi kancanan penguasa nopo Syria iku nggo nglindungi madzhab ahli sunnah nopo. Nak tak apik iku ono sungkan. Jadi ahli sunnah ora pati dibrangus nemen-nemen. Terus kata Yai itu wahakada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi repot. Taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, terus penguasa milih mazhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan mazhab tertentu, lalu menamakan mazhab kita itu subversif, mau apa coba? Coba kalau Indonesia misalnya ya tahu-tahu penguasanya itu bermadzhab Wahabi misalnya, itu makom wali nggak ditulis makom keramat, sentral kemusyrikan, yakin? Lu iya ndak coba aku kira-kira. Berhubung kiai ini menambah Pak Bupati, weh, moga ziarah nak ben dadi bupati malih. Wes ah, keliru ra lah, sing penting wis. Batine waline, oh urusan gua mbek bupati. Wes ngono lah, sing penting makom lah ditulisi sentral. Lah ya umpama. Mane. Mari ki aja gedeng politik nemen-nemen. Nek menawa barokah ulama sing politik kuwi ana gunane. Lah iki ora usah jajal. Wong iki manem sepiro. Kenapa kok jajal? Mangan ora dijajal ya wareg lah, jajal bolak-balik susu ya wareg. Ya tak balik malih. Jadi andekan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya nyun sewu bedanya aswaja dan ndak aswaja kan ora roh bedane. Kok angger jubahan ngene dianggap ulama, angger duwe umat akeh ngaji ya dianggap. Sehingga di Indonesia itu sering ada ulama GR mergo ditekani pangap. GR, wah ini seneng ulama. Suatu saat si pangap tadi dolan ning gone firqah yang enggak dicocoki ulama tadi. Lho, padha wae iku ya ditekani. Mergo si ora mergo ya padha wae angger di umat akeh disebut ulama. Ayo repot. Nah, singkat cerita, madzhab seperti itu nyata ya. Napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andaikan kiai-kiai aswaja itu tidak dekat pejabat, tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ning gone papan tulis tok, sesuai dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidh Asad tidak menghancurkan Aswaja di sana itu karena sungkan. Saya terus makmum dia nasor. Pokoknya orang bodoh. Itu kan, oh itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya terus ngeluh, serat tegas-tegas lah penting Islam. Ada wong kadang ibu ora tegas barang mergo golek napa? Golek. Ayo mulane wong ngaji aja men tegas tok ora tau ngaji. Bocah ora tau ngaji kecangkeman. Wong ku ngaji. Akhirnya saya Trom Al Buti saking suwe nabian gen niku nganti Hafidh Asad wasiat ning Basar Asad. Aku nak mati. Tak angen-angen wong soleh tenan niku saya Trom Al Buti. Aku nak mati kon ngimami saya Trom Al Buti. Wis Basar malah rawani mbek Aswaja. Perkara adek mikir bapakku wae wasiate. Jadi sabar iku nak suwi yo manfaat. Udah gitu beliau kapundhute keren pas ngajar tafsir di bom beliau kapundhut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali As-Sabuni. Dia juga orang alim yang punya ijtihad model seperti itu. Mungkin ra anut ae kok. Ki anut Rondo Abu Tiyo oleh Ali Sabuni oleh. Sing ora oleh iku bodoh. Mergo nak anut wong iku wong alim kabeh. Nak bodoh ora cukup ilmune go anut. Nah ini ma'ruf ya, di madzhab ulama itu ma'ruf. Sehingga Imam Ghazali tahu PNS. Imam Ghazali itu dulu pekerja kerajaan PNS. Salim Imam Ghazali itu nanti PNS. Tapi orang coba yang celana nganggo seragam gitu. Jadi dulu itu ada madrasah Nizamiyah milik Nizamul Mulki. Itu Imam Ghazali dengan tanda kutip dipaksa jadi rektor. Jadi dia digaji oleh apa? Negara. Kayak rektor Al Azhar sekarang itu kan PNS karena dia digaji oleh negara. Tapi tetap ulama, ora usah nganggo seragam terus esuk-esuk upacara. Sembrono padak-padakno wae. Tapi tetap PNS dia kan dia digaji oleh negara. Nah, terus kemudian begini, ini penting kalau terang. Karena ini tradisi ulama. Sampeyan kalau ngaji saya harus mau mendengar tradisi ulama. Tradisi ulama itu beda-beda tradisi orang garis keras. Ono perhitungannya. Dan saya mohon sekali yang pernah ngaji saya atau yang ngaji saya nyari manhaj ini di kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali itu pernah cerita tentang fawaidul uzlah, pentingnya uzlah. Terus juga cerita afatul uzlah, eleke uzlah. Terus di tengah-tengah dua ekstrim kanan, ekstrim kiri tadi Imam Ghazali cerita begini. Ada ulama top yang dia ngaji tafsir, dia ngaji hadis. Dia mendakwahkan orang ila madzhabi ahli sunnah wal jamaah. Tapi akhirnya agak kuat juga. Gak kuat kan? Maksudnya wong nak nuruti nafsu gak kuat. Mergo mesti ngono kan, santri nak khusyuk mesti ra roh hake guru. Ora tahu salam templek, ora tahu hormat. Angger sing salam templek ora seneng ngaji, mok seneng itu derekno kiai. Oh ya repot ngel-ngel apa. Jajal ke kiai ning daerah-daerah sing seneng kiai. Sing seneng salam templek seneng itu ngatur kiai ini. Ampun ngoten ya ini kedah ngeten, jenengan kudu teko acara nek mboten teko wah. Kiai jadi wajib-wajib lho. Salam templek sak juta wae ngatur-ngatur. Kiai angger sing khusyuk. Cara kowe piye nggih derek-derek, tapi ora metu wis ngono ora gelo piye. Lane Mbah Mun nate wonten santrine sowan cerita. Yai mujid niku ngeten. Kowe dadi kiai pirang tahun, Jong? Lebih 10 tahun. Kowe ora usah takok. Engko nak 20 tahun sowan aku nek. Bareng sowan meneh cerita. Nggih ya. Angger sing itikaf teng masjid terus, jak urunan masjid mboten semangat ra tau urun. Ana sing ra tau ning masjid tapi urun terus. Lah ya ora rasane to kowe. Kadang fasik lomo soleh. Lah simpulane piye? Ora usah simpul lho, wong iku kersane Pangeran. Wis ngono donya iku ya. Jajal saiki misale wong ora tau itikaf, dekne urun ning masjid semua ngrasa ora tau itikaf sing urun namno keramike itikaf. Sing ning masjid terus ora tau, jarang urun dekne. Malah kadang gremeng masjid bocor kok do meneng ae. Gremeng. Wiridan ora subhanallah malah masjid bocor kok. Iku wiridan model apa meneh. Artinya emang ning donya kudu siap kecewa, ya ngono. Kene murid bodoh mangkel mergo bodoh. Kok angger walim kok nyaingi kowe, ngel-ngel wong. Tapi ora usah mbok rasakno. Ah jajal mimpin wong kok kader partai lho. Kader partai iku nak goblok iku nurut, pimpinan seneng, nak pinter mengancam. Ah ngel urip. Lah soal kula tenange mulang mergo ora tak rasakno. Wis sinau kitab Ikhlas. Roh donya iku wis tenang ae. Jadi kayak ben roh. Walhasil akhirnya ijtihad-ijtihad ini itu dilakukan oleh Imam Ghazali. Terus beliau bikin solusi gini, ini kisah nyata. Ada Makmun bin Ahmad atau siapa gitu, orang alim yang singkat cerita itu dia akhirnya agak kuat naik ke Gunung Libanon. Orang Arab kalau bilang Libanon itu Lubnan, gitu apa? Lubnan. Kalau orang Arab nggak bilang Libanon tapi apa? Lubnan. Karena orang Arab ora iso pepet, le ora iso. Bahasa Arab le harokat le ora ono. Sing ono iku a i u. Mulane cara wong Arab krungu bahasa Indonesia gampang. Muhammad mim domahmu, ora ono mim kok mu. Mulane sampeyan nang ngaji Kudus ku kasus. Tahlilan ku cara ora model wong Quran kan la ilaha. Lam fathah la iku ora ono. Sing ono lam fathah la. Lah akhire cempreng la ilaha. Lah umate ra gelem mergo ora seru. Lam kok fathah la iku ya ora ono. Niku sing ono lam la berarti la ilaha illallah. Tunggal Allah alif fathah a berarti Allah. Tapi sing marem iku Allah. Marem-marem. Lah aku melok goblok ya akhire. Aku akhire nak ngarep wong akeh ya la ilaha illallah. Wah wis kandha Pangeran Gusti ini jelas wudu model goblok ya. Akhirnya aku aslinya yo ngerti nak lam fathah la mim dhamma mu. Ayo jajal kene muni. Nabi sapa ken? Muhammad. Mim dhammah mu ya ora ono. Sing bener mu. Mim dhammah mu berarti Muhammad. Aneh gak kan? Oh, cah kritik mesti muni mu. Kula nate polling. Ini kisah nyata nate polling. Tahlilan dipimpin Kiai Kudus. Tak takoki sing desa to. Piye mantep ora? Kurang mantep. Mesti perkara lah. Tapi nak sing fanatik Kudus gak seneng ana tahlilan lah. Piye makhraje lam fathah lah iku ora ono. Lam ya fathah, la mim dhammah mu alif fathah a berarti Allah. Ayo, apa kan? Allah. Allah, apa? Oh. Mau njung latih Ki Fuad. Allah. Tapi seru sih. Seru Allah. Ya seru Allah lah iya. Aduh repot itu Gusti. Ngono nanti di debat tiyang Ki Fuad. Yo kuat sing fanatik. Wong alim tapi rapati cocok be ilmu qiraah. Wis ra cocok. Wong iku salahno ora wong alim. Wong alim tenan. Mbok dukung wong dekne ra seneng ilmu qiraah, maksudnya ra cocok. Tapi ya roh. Uga gelem delem tenan. Kon maca lasta alaihim bimusaitirin Muhammad tetep bisin. Karena di bahasa Arab di kamus itu ndak ada saitara bis. Sing manane saitara kekuasaan itu bisin. Karena bahasa Arab bisot itu ndak ada. Saitara yusaitiru, saitara itu maknane kekuasaan itu bisin. Lasta alaihim bimusaitir ay bimusallit. Tapi secara riwayat kita bacanya pakai so. Dan riwayat kita semuanya pakai so. Riwayat kita loh, mesti kira atau Asim riwayat Hafiz. Tapi Imam Asim wong alim ngerti nak bahasa Arab sot ora ono. Mulane ditulis sot kadang dikei sin, nak sing ditulis sin dikei sot. Dadi Imam Asim ya wong ya piye karepe. Dadi dia tahu betul, misalnya gini, sama tak bedheki. Sing maknane jembaro rezeki bahasa Arab apa? Basato bisin kan. Ya besutu. Besi. Saiki ana ayat wallahu yaqbidu wa tulisane sot, tapi dikai sin. Imam Hasim ngerti bahasa Arab sot itu maknane jebar ora ono. Tapi dia krungu riwayat iku sot, akhirnya ditulis sot dikai das sin. Piye gitu. Akhirnya wallahu yaqbidu tulisane bisot macane. Dadi ono wong alim sing maunya iku apa? Mesti nek milih sin saya tulis apa? Mergo nak mbok golek ning kamus, basoto ora ono. Bak soto ora ono, sing ono iku bak sinto. Wis wono ulama itu karena dia orang alim pede wae. Dia ngarang kitab qiraah. Karena dia ada ahli qiraah, ditentang lagi oleh ahli qiraah. Dan saya punya kitabnya, saya sama punya. Sing ngenyek ambek sing dukung, ambek sing bingung aku duwe. Karena kalau ning pede. Wes mulang ning ndi pede ilmuku wis duwe kabeh, ilmu bingung, ilmu gak bingung. Jadi bingung kadang penting. Piye-piye manusa iku pantese yo. Lah kula ngaji hikam nak dalu nak badhe munajat ki Fuad niki tak hadis kene. Kita ki kudu guyu tapi kadang yo seneng. Hikam nak munajat ngene kan, iso mbok praktekno. Tapi kowe kudu makome kaya aku sik. Keren maksudnya. Ilahi kaifa astadillu wa antal mu'izz wa kaifa asta'izzu wa antal mudzil. Cara teori ilmu hakikat, sifatnya Allah itu pasti wujud fi madzahiri ayati utawa madzahiru kaun. Saiki Allah ngendikan Ar-Razzaq, aku zat sing maringi rezeki. Sultanul Auliya Syabdul Qadir untuk rezeki, maling untuk rezeki. Wong sing sugih kaya Abu Rizal Bakri ya mangan rong piring telung piring, Ruhin ya mangan telung piring padha. Allah iku zat sing wa annahu adhaka wa abka. Sing ketua partai iso guyu, kita ora duwe sapa-sapa ya. Mergo nek Allah mensifati dirinya, pasti sifat itu mewujud di hambanya. Wong piye-piye titahe Allah mesti nyata, mesti Saiki Allah iku zat sing maringi guyu. Apa ana syarat sing iso guyu kudu sing duwe dhuwit, kudu sing ketua partai kan ndak, siapa saja mesti iso. Guyu. Nggih mboten? Wa abkalan Allah zat sing maringi wong iku nangis. Ketua partai iso nangis. Calon wakil gubernur semeh calon leret tok iso nangis. Ayo. Mergo sifate Allah mesti wujud. Nek Allah di sifat adhaka berarti kawulane mesti iso guyu. Nek Allah di sifat abka iso nangis, no kawulane iso. Saiki Allah di sifat al-mu'izzu zat sing mulyakno. Sapa wae iso mulya. Kadang presiden ora anake presiden. Anake presiden anak buahe wong sing ora tau anake presiden. Mulane terus hikam mulai donga, Gusti, kula kok ngrasa ino piye? Wong jenengan di sifat al-mu'izzu zat sing marai mul. Mesti kula yo ana mulyane. Piye-piye sifate jenengan mulyakno. Mosok sifate jenengan mulyakno ora tembus teng kula. Mesti kula yo mulya. Mulane wong aku mulya yo oleh. Wong apa al-mu'izz mesti kowe iku yo mulya, wong Allah sing mulyakno. Terus hikam balen, tapi wa kaifa asta'izu wa antal mudzil. Lah kula kok ngrasa mulya piye? Jenengan yo disifat al-mudzil yang menghinakan. Mesti kula yo ana inane. Ngono iku suwengi ngomong ngono terus. Ilahi kaifa asta'iz, kaifa astadillu wa antal mu'izz, wa kaifa asta'izu wa antal mudzil. Terus nak nyili eling awake elek ngene Pak Budi. Ya Rabbi bi ma yaliku bi lukmi, tapi wa minka ma yaliku bi kaum. Ampun Gusti entekno le nyalahno kula. Nyalahno jenengan teng kula. Jenengan kula layak disalahno. Tapi wa minka ma yaliku bi karomika. Tapi sifatnya jenengan piye-piye akramul akramin. Jadi pun kula ino lah jenengan kula menungso ino ra lah. Tapi jenengan di sifat akram. Sifat mulyakno wong, sifat apian. Mosok apiane jenengan ra tok kula. Dadi ana kata-kata bi mayaliku bilukmi wa minka mayaliku bi karomika. Gue suwengi. Ya nak maca wong parake pangeran. Ya emang seperti itu. Mun kula nuwu setengah apal bae hikam. Misalnya ngendikan lagi gini. Ya Rabbi, kullama akhrasani lukmi antaqani karamuka. Ya Allah, setiap saya mau berdoa ini dibungkam oleh sifat-sifat buruk saya. Ora pantas kula matur jenengan dosa kula niku kathah. Salah kula kathah. Salah kula kathah kecangkeman njaluk jenengan. Ini akhrasani lukmi. Saya ini dibisukan, gak kuweca cara wong Jawa iku gak kelafat, gak keucap. Ape matur jenengan gak keucap wong dosa kula. Tapi antaqani karo muka. Tapi nek eling jenengan wapian, terus ora kakean neliti, ora ruwet. Pun matur mawon. Jadi kulama akhrosoni lu'mi antokoni karom. Jadi itu semua ulama pasti begitu. Misalnya, mana kalau tak kenang masalah ini Mbah Nafe putrane Mbah Dullah. 3 tahun sebelum wafat kan beliau sering tiap akhir sanah di sana itu yang diken ngisi kula. Pertama saya tidak mau ya sungkan, tapi ya sungkan karena Mbah Dullah itu gurunya bapak saya dan pernah mbah sama saya. Jadi ibu saya itu keluarga kajen, bapak saya santri kajen. Jadi saya itu kertu mati kalau sama kajen itu, kajen lasem itu sarang karuan karena mulai kecil saya di sarang. Terus Mbah Nafe itu cerita, dulu ngaji Mbah Zubair. Ini penting saya utarakan ke jenengan. Dulu ngaji Mbah Zubair, karena dia putra kiai, dia wis iso ngaji, sama Mbah Mun disuruh ngajar. Mbah Mun itu masih muda disuruh ngajar. Singkat cerita beliau tidak mau, terus pulang. Pulang nemuin kiai sepuh lah di kajen. Lucu kan wasiatnya. Kenapa kayak kon pulang ra gelem? Ngene iku, Mbah, wedi salah. Lu kiai ini sing ngamuk lucu. Lah ki ada wedi salah koyo nabi, biasa wae ora nabi salah. Kadang wani mulang mergo mulane mulang ora usah wedi salah. Lah ki ada wedi salah koyo nabi enak salah ra pantes. Wong ora nabi salah ra Allah. Mulang. Berarti kadang orang sopan itu justru karena keangkuhan. Wong mau mulang wedi salah, lha iku sapa nek wedi? Misale ana wong semaanmu aku rapat, lha sing wis roh kabeh. Mulane misale aku nu nate ditamu. Ya dene kula niku Gus. Nggih khotib nggih macem-macem. Nek kula niku salah kula kathah. Salah mau apa terus cerita salah kula ngene. Terus maksudem kandha aku piye? Ben jenengan ngertos. Kowe iku wong sombong. Kaya-kaya salam tangga ora roh nganti wong rohe ngenteni mbok rohno. Wis roh kabeh aku. Lagi sadar. Lu justru kowe nerangno salahmu berarti kowe sombong. Kaya-kaya salam iku wong liya rohe ngenteni mbok kandhani, padahal wis jelas anggere wong. Saiki bodohmu kan anggere wong roh, ada kondo kula niki bodoh ke maca kitab ra iso. Lu anggere wong wis roh kok mbok terangno. Kaya-kaya wong roh iku ngenteni mbok kandhani. Sombong darane. Mane bar ngaji iki sampe mulang-mulang wis salah lah tenang. Engko ora do bubar dhewe santri. Tapi yang jelas ingin ideal tuh keangkuhan, ingin ideal itu. Mulane ada bar salat nangis, wedi salat kula ora ditampa. Mana ada salat kita ditampa mergo kita bener, kita ditampa salate mergo fadhole Allah. Mulane kulama akhrasani lu'mi antaqani karam. Setiap saya terbisukan oleh kesalahan-kesalahan saya, nanti saya berani matur malih teng jenengan Gusti muga antaqani karomuka. Antaka ngucapno ning ingsun apa karomuka sifat lomane jenengan. Mane sampean kudu yakin mulya wis mau. Tapi ya yakin iki. Lah terus piye Gusti? Ora piye-piye biasa wae. Nyatane mulya ya tau ana wong nyucup kowe ya tau, miso ya tau. Berarti sukses napa? Sukses. Nah, kiai kan yo ngono, sing muji yo akeh, sing mencibir yo. Kemudian kok Gus Dur, diarani wali wae, diarani bid'ah yo wae, wis tenang ae terus ngono iki gak masalah. Biasa. Nek kowe kan malah ono sing diarani kan gak jelas. Sing diarani bingung. Diarani ra wali kok melarat, ciri khas wali ku melarat to. Diarani wali kok rokokan, rokok pangeran dikebuli. Lalu jeeling. Dulu di daerah sini itu ada wali terkenal. Jare wong akeh wali, tapi rokokan. Jare ki wong alim ora percaya nak wali. Ah, aku ora percaya Gus nek dene wali. Alasan ndekne rokokan Gus, pangeran kok dikebuli. Jare sing penggemar wali sing rokok, Allah laisa bimakanin. Allah iku ora ning tempat. Maksudnya berarti ra kena kebulane kiai. Repot. Padha wong alime wis repot ora cocok wis bulet. Lho itu masyhur. Mulane wong ngaji ben roh cara berpikir ulama. Mulane hikam itu kitabnya diakhiri dengan munajat. Ilahi kaifa astadillu wa antal mu'is. Bagaimana saya merasa hina toh jenengan punya sifat al-mu'is yang memuliakan. Tentu sifatnya Allah tumus atau tumeka ning kawula. Misalnya Allah punya sifat rozak, wong idiot yo mangan, wong nganggur yo mangan, bahkan wong lumpuh sing gak bekerja nggih. Wong lumpuh wis dadi rumatane keluarga ya iso guyu. Wis ana wae dalane iso guyu. Ana wong sing nyayangi nggodho iso guyu. Mergo Allah disifat adhaka, membuat orang itu bisa tertawa. Mesti ya tumeka ning kawulane senajan to dalam keadaan apa? Apa. Allah ya sifat abka, nangisno. Ana wong wis bupati wis mulya iso wae ditangisno Pengeran. Kowe kere ning ngene guya. Mergo angger sifate Allah mesti tumeka ning kawulane. Lah saiki Allah disifat al-mu'izz, pasti kita mendapatkan izzah. Tapi Allah itu sifat al-mudzil, berarti kita pun pasti ngalami dzil. Lah ono kiai alim kadang utang wong, sing bodoh sing utangi. Lah ya ino. Tapi Pangeran kersane ngono. Ape opo kowe? Ya sing rido ae. Ono wong alim, metu kiai gede. Seneng wong ayu anek wong biasa ya ino. Tapi Pangeran gawe ning ngono ya keben. Cek ngono kadang ra gelem ya kan. Ya ora masalah, Pangeran disifat al. Cari Sofyan Asauri lucu takoki. Sofyan Asauri gurune Imam Syafi'i. Kaifa taqulu fi qouli ta'ala wa khuliqal insanu dhaifa iku contone iku koyo wong ngalim atau kiai, roh wong wedok ayu, zina ra wani, seneng ora kesampaian terus bingung tok. Dhaif akhirnya iku apes, apes iku ya apes. Jadi enteng ya oleh jawab ora dhaif. Dhaif. Tapi kena wis ridho be Allah dhaif mbok nikmati. Alhamdulillah barokah kula dhaif ora kumo luhur. Akhire kiai stabil mergo ngrasa dhaif. Lah misale kumo luhur malah rusak umate. Mane sifat dhaif yo nikmati, sifat bodho yo nikmati, pokoke sifat dillah kabeh iku madzahiru asma'i. Kabeh iku zuhure asma'i Allah ning kawula. Kawula. Mane wong ku ngaji tasawuf ben ngerti. Nek Allah wis duwe sifat mesti di madzahir, diwujudno ning gone athar. Athar nggih napa mah. Mane napa kitab hikam itu kitab yang paling percaya itu. Misalnya beliau ngendikan istadalla ning gone sifate ngangge athare. Berhubung ana bumi, ana manusa berarti ana sing gawe. Nah iso gawe berarti nunjukno kudroh. Lah kudroh iku sifat, ora mungkin sifat kok berdiri sendiri. Nek jenenge sifat mesti nempel zat. Berarti Allah iku zat. Jadi istadalla bi atharihi ala awsafi wa ala awsafi ini terus idla yaqumul wasfu bi nafsi, karena sifat itu enggak mungkin berdiri sendiri. Jadi nganti kowe iso guyu, nganti kowe iso wujud mergo ana sing gawe. Sing gawe nganti iso gawe bumi berarti di sifat kudroh. Kudroh karena keceluk sifat enggak bisa berdiri sendiri, pasti nemplek zat. Nah, terus kabeh ulama mari kita Allah iku zat. Nah, mergo nek ora diarani zat, engko ora iso duwe sifat. Lah klirune wong Kristen, wong-wong Nasrani, iku darani Tuhan iku logos. Mulane darani logika, patologi, apa ilmu antropologi, log itu logos, logos itu pemikiran. Lah wong-wong Yunani iku darani Tuhan itu logos, logos iku arot, arot iku pokoke ngono. Nah, wong Yunani ya goblok, ora iso nerangno pokoke ngono. Nah, filosofi Yunani ini mengilhami orang-orang ketika memitoskan Isa. Berhubung sifatnya Allah sing logos iki bergentayangan ra entuk nggon. Terus golek nggon sing pantes. Digoleki sing paling pantes iku Isa. Terus dianggap logos iki manggon ning Isa. Nah, mulane kekeliruan pertama nganti ana manusa iku darani pangeran, kok darani Allah iku sifat. Yo lucu wong sifat kok gak nemplek. Dadi yo aneh. Wong sifat kok berdiri sendiri. Wong darani ruhin kere iku kan mergo ana wonge, lagi di sifat kere. Ora kok kere sik. Ora ana wonge, lho kere piye? Dadi ra iso, anggere jenenge sifat, kaya HP iki ireng. Ya kudu ana HP-ne, ujug-ujug muni ireng HP lho terus HP-ne ning ndi? Kudu ana. Zah. Akhirnya pangeran kaya arot. Nah, kula gadah kitab filsafat. Niku nak darani pangeran aklul awal. Terus nak darani aplikasine aklus sani. Akal logos logika. Akhirnya darani manggon Isa. Bulet akhirnya laqad kafara alladziina qalu inna Allaha huwal masih ibnu Maryam. Yo hakikate pangeran wis nemplek ning Isa. Ana sing ora iso pangeran yo pangeran Isa yo Isa. Wis nak ngono yo inna Allaha salisu. Bingung. Sebareng bingungno terus suwe-suwe agama Nasrani ku agama rasa. Agama rasa iku ora nganggo akal tapi nganggo rasa. Pokoke pantese pangeran iku yo nemplek Yesus. Pangeran gojlok nganggo akal, mulane wong kudu nganggo akal aja nganggo rasa tok. Ane pangeran gojlok ku sampe ngene. Wong Kristen niku wani nyeritakno nak pangeran duwe anak, tapi ra wani nyeritakno kelone kapan. Mulane pangeran cerita anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohibah. Sohibah kanca we. Lalu jadi geger. Kalau Tuhan punya anak, bedanya siapa? Lalu jadi geger. Tapi ini cerita. Kalau khusus ilmu tauhid itu aja nganggo rasa. Mane kayak kudu di guru-guru sing wong ora pati nganggo rasa, nganggo akal. Ya mau nggih. Dalla bi wujudi athari ala wujudi asma'i wa bi asma'ihi ala wujudi awsafi. Wa bi awsafi ala wujudi dzati idla yakumul wasfu napa dinafsi. Saiki ana athar, ana bumi, ana langit. Berarti ana athar. Athar nganti bumi detail, srengenge canggih, besar, sing gawe mesti disifat kudrah. Mergo nek ora disifat kudrah gak mungkin iso gawe langit. Saiki terus wis mbok arani ndek sifat kudrah. Nek iso ana sifat kudrah berarti ana zat sing ditempleki sifat kudrah. Mergo diarani sifat mergo nemplek. Mergo diarani sifat itu sifat kok. Lah klirune wong Nasrani iku agama ini lahir ketika berbarengan dengan filosofi napa Yunani. Jadi koyo Plato, Sokrates ora SM di sebelum napa? Masehi. Dhisik wong percaya logika. Lah iki logika dianggap alam sing ijek bergentayangan, sing butuh nemplek ning zat. Termasuk pangeran iki cek golek-golek panggonan. Ya tapi yo aneh sifat iku ora ana zate oleh goleki piye wong dene dhewe mok. Ayo terus. Akhirnya Kanjeng Nabi datang nerangno pangeran iku zat. Zat iku ekspresine ning bahasa Arab disebut alladzi. Ya alladzi iku wong utawa napa? Kalane diarani mausulul asma'il ladzi, sing diarani mausul iku ya wong. Ja'al ladzi koma. Ora oleh muni ja'anil qiyam. Ya ja'a teko sapa alladzi koma. Aku ditekani wong sing ngadeg. Kowe oleh, kowe mungkin gak muni ja'anil qiyamu, aku roh ngadeg. Sing mbok roh ya wonge, wong iki disifat ngadeg. Lah ngadege dhewe ora ono ndi ngadege. Lah ya ora balen malih. Wis pikir nganti keriting kan pokoke iki. Ya misale Ruhin iki ngadeg. Sing tak sebut ngadeg iku apa? Kan gak ono. Ya pokoke Ruhin. Ruhin udah sifat. Terus ngadege iku ndi saja? Sing diarani ngadeg kuwi. Ngadeg iku wis pokoke ngono iku, anggere ngono iku jenenge. Nah, malane teng ngene ilmu mantek iku ono ngene. Iki misale 2 HP iki kula terang. Iki 2 HP. Terus nak tak templekne iku jenenge apa? Ittisal. Terus nak tak renggangno jenenge in. Sing wujud tenan kan zate. Sing wujud tenan 2 HP ini karena ini zat. Plek nemplek. Berarti sing wujud iku nemplek apa HP? HP. Nak nemplek mbok arani wujud di jajal nemplek jeke foto. Cuma nak ngene iki jenenge nemplek. Lah mbok arani nemplek wujud. Saiki di pisah. Lah pisahe di. Ora ono. Iki jenenge amrun iktibari. Dadi manusa itu butuh dijelaskan nak ngene iki jenenge nemplek, nak ngene iki jenenge pisah. Tapi nemplek mbek pisah iku ora wujud. Sing wujud iku HP. Artine sing wujud iku mesti zat. Ngono kok ora iso. Lah sok ben nek kowe ketemu malaikat tukang audit, sok ben tes-tesanem ngono, anti ra iso neraka. Dadi ora cukup men takoki pangeran sapa Allah, Nabi sama gak dites. Logikane piye? Kowe kudu iso nerangno. Pokoke riyen nate ngaji Gus, Pak. Mengke kula style malih. Entosi. Dadi kan nek ning kuburan nggo kitab apa Ummul apa Barohin. Dan memang saya itu termasuk protes. Kalau boleh protes saya protes. Sebetulnya yang diajarkan Mudin itu ndak lengkap. Yang diajarkan Mudin itu ndak. Itu kan enak tesane marbuka, manabuka kan masih enak. Itu yang di kitab Bukhari sebetulnya ada orang ketika mati itu tanyanya malaikat, kaifa taqulu fi hadzal rajul? Sama delok ning kitab Bukhari. Orang disuruh komentar dan Nabi gak disebut Muhammad, gak disebut Nabi. Kaifa taqulu fi hadzal rajul? Lalu komentar Anda terhadap orang ini gimana? Terus fa'amal mu'min awil mungkin, orang mukmin akan menjawab huwa Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fasaddaqna huwa amana. Dia adalah Muhammad, dia datang sebagai Rasul dan dia membuktikan kalau dia Rasul. Misalnya mengajarkan dengan supaya kita sujud, kita baca tasbih. Enggak mungkin lah kalau seorang raja ngajarkan kita disuruh sujud, disuruh baca tasbih. Mesti ndekne nabi orientasinya akhirat. Karena saya tahu orientasinya akhirat, orientasinya ilahi kalimatillah, fasoddaqna wa amanna bi. Ya sudah, terus kata malaikat lulus. Terus ada orang munafik datang. Bagaimana komentar kamu tentang orang ini? Maksudnya orang ini Muhammad. Orang munafik. Kata orang banyak sih dia nabi. Ya saya ikut-ikutan bilang dia nabi. Wah, itu perkara. Cuma modern lu nggak mau ngajarkan itu. Jadi yang ditalkin itu tidak lengkap. Sebetulnya masih ada. Lagi kita lengkapi loh. Maksudnya makanya awas gak mau turun be aku dosa. Jadi ini persiapan apa? Ngadepi sinten. Jadi karena yang namanya agama itu harus ada bayinat. Agama ini dibawa oleh Rasulullah, semua nabi bawa bil bayinat. Bayinat itu bukti nyata. Baik itu secara logika maupun secara kasat mata, pokoknya harus ada bukti nyata. Mulane lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Contoh gampang gini, ini kan ya, rungokno. Bukti nyata misalnya gini, bayinah. Wong mesti taslim, iku jadi bayinah. Wong mesti nyerah. Misalnya tak contohno sing nyata ya. Orang Arab itu berpikiran Tuhan harus banyak. Karena urusan banyak kok Tuhannya satu, gak keren. Ya. Kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Ini klop. Sehingga ketika Rasulullah bilang Tuhan itu satu, kata mereka Muhammad itu bodoh. Tuhan kita urusan kita banyak kok Tuhannya satu tidak cukup. Kalau urusan banyak ya Tuhannya harus banyak. Mereka mencibir aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu menjadikan Tuhan banyak itu jadi satu. Ini inna hadza syai'un ujab. Ini aneh. Napa? Aneh-aneh dalam logika mereka. Terus Nabi datang memberi penjelasan. Begini cara memberi penjelasan. Kalau kalian jadi pembantu atau jadi buruh, suka enggak punya majikan banyak? Majikan kamu yang banyak ini perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Lalu karena dia majikan kamu, kamu harus nurut semua. Bisa enggak? Wah, repot Muhammad. Majikan harus satu, kalau banyak repot. Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak repot. Ya mat sitok ya sitok. Ini bayina. Orang itu pasti taslim lanjut munfakina hatta ta'tiyahumul. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik, mereka selalu dengan pikirannya yang salah. Hatta ta'tiyahumul bayina, sehingga datang rasul yang memberi penjelasan yang detail. Itu siapa bayina itu? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Maka seorang ulama di antara khasnya adalah dia bisa memberi penjelasan yang baik. Makanya mau nak alsak kudu nganggo jubir. Ya. Terus akhirnya Nabi diwarai Jibril juga. Selain beliau cerdas tentu ya karena Rasulullah diajari yang wahyu. Itu ning gone ayat daraballahu matsalan rajulan fihi syuraka mutasyakisuna wa rajulan salamal li rajul hal yastawiyani masalah. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus Allah membuat satu perbandingan. Wis ngene Mat, umatem takoki. Ana wong dadi buruh atau dadi pembantu dhe majikan akeh. Ambek wong sing dadi pembantu mok majikane sitok warajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah, apa dua nasib pembantu ini sama? Yang punya majikan banyak, kecangkeman kabeh, ambek sing di majikan siji, perintahnya satu. Terus mereka jawab tidak sama Muhammad. Tentu kita milih yang punya majikan satu. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus mereka iman, menerima konsep Tuhan satu. Dulu gak nerima. Lah ini bayina. Dan nanti mungkar nakir termasuk tanya itu kan. Kadang Kang aku iman mbek Nabi Muhammad, buktine apa? Terangno. Ngeten. Nggih begerian. Istirahat. Dalile kan. Senang riyen. Inna wa ma'asobirin. Cuman pukul ya, no? Aku lah di persiapan akhir kan. Jadi sekarang mau karena akhirnya tenang. Apa model Sidina Umar? Sidina Umar parah. Takoki mungkar nakir. Kowe ngerti aku sapa? Jabe Umar malah takok. Lah kowe ngerti aku sapa? Aku iku kancane wong paling disayang pangeran. Takono pangeran. Aku Umar, sahibu Muhammad, kekasih pangeran. Meriang malaikat. Kita. Waduh, kancane kekasih pangeran. Aku coba takoki wong. Konco ya semacam-macam. Mun kula terusno. Fatawakul mongko tawakal wa ya tawakal atiqatu percaya. Percaya bima kelan apa wae indawa kang ana ing ngersane Allah. Wal ya'sulan putus asa ama sing perkara fi aidina. Ini maghribe mundur kok ora maghrib-maghrib. Oh ngajine kesel ora maghrib. Oh gara-gara maghrib mundur iki. Fatawakul mongko ditawakal wae tawakal atiqatu percaya-percaya bima kan perkara. Indawahi ana ing kersane. Pokoke eling-eling nggih, pokoke sithik-sithik lah gadah bayinat. Minimal kados sing kula terangno. Ana makhluk iku berarti ana asar, ana sing gawe. Sing gawe kudu mbok sifati kudro. Ya, nek ora disifat kudro berarti ora iso gawe bumi. Lah nek wis sifat berarti butuh. Wis, mulane kudu mbok darani Allah niku napa? Ya, mulane ulama riyin sampeyan nek ngaji teng zaman sekolah anyarane kok mesti darani Allah iku zat sing wajib wujude. Tapi disebut napa? Zat. Kok nek ora zat ora iso ditempleki sifat. Wah, akhirnya sifatnya gentayangan golek Yesus malah kasus kabeh. Wal ya'sulan putus asa ama sing perkara fi aidina kang ing dalem tangan-tangane manusa. Fatasimu utai taslim wa taslim al-qiyati nurut-nurut amrillahi maring perintah Allah taala. Wa tarkul i'radi lan ninggal nentang atau ninggal mengo kima ing dalam perkara layu laimu kang ora maslahat apa ma. Mula ama iku sing ora sesuai ora maslahat. Wal maqalatu tema kala satu wasalasun an Luqman al-Hakim ana qala libni. Satune Luqman dawuh ning putrane ngene, ya bunayya ru anak ingsun. Manane anak cilik ingsun. Anak tuwa piye wis ora cilik. Sing diomongi wis tuwa, tapi jenenge anak tetep dipanggil apa? Ya bunayya. Inna nasa satune manusa iku salah satu aslasen iku ana telu sangka sepertelu. Jadi manusa itu ada tiga unsur dari tiga bagian. Sulusun ta sing sepertiga iku lillah wa sulusun li nafsi wa sulusun lid. Ada sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk dirinya sendiri, sepertiga untuk dud itu cacing. Fa amma huwa lillah faruhu. Fa amma ma ana perkara huwa katema lillah iku kagungan Allah faruhu mongko ruhe wong. Fa huwa rajiun lillah. Rohem iku kan gak doyan sate, gak doyan bakmi. Rohem iku butuhe parek pangeran. Mulane masih wong fasik lah iku ruhe tetep tersiksa, perkarane kepengin goleki pangeran. Amen dijak fasik kae. Mulane roh iku tersiksa. Lan ngendikane Nabi, wong fasik kok kaya apa nak dijak dosa tetep ora seneng. Atine iku grunjalan, tapi nak dijak seneng tetep anteng. Mergo sing diarani ganjaran ku ning ati mesti napa? Anteng. Iku roh. Roh iku faruhu. Fa amma ma huwa lillah napa? Faruhu. Sekarang wa amma ma huwa li nafsi, sesuatu yang kembali ke dirinya fa amalu. Ngamali, fa huwa mengkoti amalu rajiun bali li nafsi ardene man. Binafsi kelan manfaati wal itbal idrari lan bayan. Lah wa amama ana pun te perkara wa ketimbang didudi kedhe cacing fajismu. Lah ya men mbok toto ae ujatahe cacing malah mbok permak kae. Fisikku kanggo apa? Toto. Jatahe cacing. Toto ya roh iku mergo sing balik ning napa? Balik ning napa? Pangeran. Fa wa mongko te jisim makul dudi iku bakal dipangan napa? Cacing. Wa maqala sabi wa salasun an alien karama wa jarad anu anqal salasun te barang telu yazidna iku nambah apa salas sulsufli ing dalem apalane. Fitini tegese mari apalan. Iki rungokno ben telu iki mari gampangno apalan. Nek wis mbok jajal ora ya ora bakat. Wa yudhibna lan iso ngilangi apa salas al bulghama ing bulgham. Ini balgham, iki bulgham kang rata-rata guru-guru kita maca niku bulgham. Mriki harokate balgham. Wa wa te bulgham sanad wong akeh kan. Iku ahadut tobai, iku salah sine pira-pira watak utawa hukum alam al arbaati kang papat. Wa ya al bulgham. Napa maknane riya apa? Iki sing metu ora umbel kan, sing metu kok lesan. Riya iki napa? Hah? Riya sing kental lho, sing koyo umbel lho. Riya iki. Wadamu lan geteh, wa saudau lan sauda unsur hitam, wa safrau lan unsur safra. Safra iku koyo kekuningan. Barang telu iki marai nambali apal. Siji asiwaku siwak, wa somo lan poso, wa qiraatul Qur'ani lan maca Quran. Niki ora kok berdasar afdhaliyah, disebut berdasar proses. Sajane nuruti afdalu maca Quran, puasa terus siwak. Tapi ini berdasar ahwal. Ahwal itu nek ape maca Quran kan siwakan si syukur-syukur poso. Si jadi niki cara nggawe urutan sidina iku urutan ahwal. Saiki ditakoki, nek ibadah maca Quran sik penting di maca Quran mbek siwak. Dijawab, kowe maca Quran siwak ku sunat ya ora ngono carane berpikir ora ngono. Kan nak maca Quran iku kesunatane siwak. Tapi ulama fikih ya lucu. Sampe tak warai lucune fikih, tapi lucune wong alim. Ibadah nak dzatiyah iku ora iso dikawiti mbek dzatiyah. Misale ngeten. Kullu amrin dibalin la yubtada'u fihi bi bismillah fa huwa aqta. Barang nak apik iku nak ora diwacana bismillah iku aqta kurang napa? Barokah. Terus jare sarah-sarah ngene iki. Kowe ra iso protes ngene. Lah maca bismillah apik ta elek? Ya apik. Nak ngono di bismillah sik. Akhirnya ape maca bismillah? Bismillah sik. Lah akhirnya maca bismillah ya apik, bismillah sik. Nah, akhirnya ana wong adzan kok bismillah sik mergo adzan iku apik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar lho ya ora oleh nu jare Fathul Muin. Nak barang wis apik, tapi kuwarite ora usah bismillah ya ora usah bismillah. Lah kok sesuk ana wong adzan nak bismillahirrahmanirrahim pe komat yo. Bismillahirrahmanirrahim ora ngono. Dadi meskipun kaidah iku umum tapi ngenteni ahwalul ulama, nggih ngenteni ahwalul ulama. Karena kalau nuruti ora ahwalul ulama yo repot. Sak roh kula nak teng mriki adzan bismillah sik to. Gak usah. Boten lah iya perkarane iku kuwarite ora usah ngono. Aja kok pepeh angger apik kudu maca bismillah. Lah berhubung bismillah barang apik. Bismillah. Ya suwe-suwe nak tahlilan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata. Mergo maca la haula barang apik. Berarti kawitane bismillah. Yo repot kabeh. Dadi wong yo kudu mikir. Mulane teng mriki Quran iku diwaca nomor 3. Mergo ahwale iku siwakan sik lagi maca napa? Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan muntalailah. Wa mablaghur ridho zinatal arsy. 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 Alhamdulillahil mizan muntalailah. Wa mablaghur ridho zinatal arsy.